بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. Wes. Apa John? Ah. Zikru kifayatillahi utawi iki kunutur ule nyukupi Allah. Al-mustahzi'ina ing pira-pira wong sing padha geguyu kabeh. Geguyu teng Kanjeng Nabi, geguyu teng para sahabat. وَقَدْ كَفَى الْمُسْتَهْزِئِينَ الْبُعَدَى اللَّهُ رَبُّنَا فَبَاءُوا بِالرَّدَى فَعَمِيَ الْأَسْوَدُ ثُمَّ الْأَسْوَدُ الْآخَرُ اسْتَسْقَى فَأَرْدَتْهُ الْيَدُ وَقَدْ كَفَى لَنْ تَمَنْ يُكُبِي Loh, gak cukup tuh tungguan ini. Ini berarti gak mulai kabeh sak mriki. Tak kira sing kira mulai piro tok. Alhamdulillah. Wa qad kafa wis dhewe engko nang zuhur. Lan teman-teman nyukupi al-mustahzi'ina ing piro-piro wong sing geguyu kabeh. Al-bu'ada kang atuh-atuh kabeh. Sapa sing nyukupi sapa Allahu sapa Allah taala rupane rabbuna pangeran kita fabau mongko padha bali sapa almustahziin birroda kelawan rusak aibil halak fa'amiya mongko wuto Al-Aswadu Sopo Al-Aswad Sopo Al-Aswad Al-Aswad Ibnul Muttalib didungakno karo Kanjeng Nabi langsung wuto. Jadi ngeten aja teng kalangan kufar niku wonten tiang-tiang sing masyhur dengan julukan mustahziin. Mergane sering ngeguyu teng Kanjeng Nabi. Lan iki delalah wong-wong sing mustahziin mustahziin iki hancur kabeh niki. Ka ana sing gak. Salah satunggalipun inggih punika Al-Aswad Ibnul Muttalib. Hadza Al-Aswad Ibnul Muttalib da'a alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung utuh. Niki Al-Aswad Ibnul Muttalib. Nomor loro al-aswadu thumma al-aswadu mongko kari-kari utawi al-aswad al-akharu sing weneh istasqa iku murus mencret ke bae sobo al-aswadul akhar fa ardathu al-yadu mongko ngrusak ing al-aswadul akhar apa al-yadu apa tangane malaikat Jibril al-aswadul akhar yakni al-aswad ibni abdi Yahud kalih malaikat Jibril wetenge diisyarai langsung murus niki wetenge melembung terus mati kalih ngeten ndak kalih Jibril langsung wetenge melembung murus mati ora karu-karuan pokoknya. Kada asyara lil walidi fantaqad al-jurhu wal-asi kada kafa'aran lirijlihi syawkatu hatta uzhika wal-harithu jitiha bi qayhin bazaqa. Kada kaya diri iki ardat huliyat asyara isyara sopa Jibril lil walid maring al walid ibn al mughirah
diisyarai oleh malaikat Jibril, fantaqabal jurhu, mongko jadi rusak apa al jurhu satune al walid wal asi, jadi ana wong jene al walid ibnul mughirah. Kalih malaikat Jibril satu sing teng ngandhape kemirene diisyarai, gini kan tok diisyarai. Lho kok ndelalah nglewati tiang sing lagi ndandani jemparing, ki ambek ngiteki teng jemparinge. Akhirnya satune rusak jadi mati ki ambek. Lho ngoten. Mulane juwani-wani teng kene tiang sing beto kesaenan sing dakwah ilallah subhanahu wa ta'ala. Wal'asi kadhalik utawi al'asi, al'asi ibn Wa'il as-Sahmi, iku kadhaka kaya dini al-Walid, diisyarai kalih malaikat Jibril, yani fa'arada li rijlihi, mongko anyar teko maring sikile al'asi apa asy-Syaukaturri, hatta uzhika sehingga ditokno nyawane sapa al'asi. Tengini al-ujalah lil munawi nuskhaipun uzhika ay ukhrija ruhu. Na urhika maknanya dibentelakan, ya artinya podo dibentelakan nyawane kan metu, maksudnya sehingga metu nyawane. Wal harithu utawi al harith ibn Qais as-Sahmi, iku ijtiha dikenani poncoboyo al harith sampai-sampai bazako biqayhin ngidu sobo al-harith biqayhin kelawan nanah. Al-harith juga diisyarai kalih malaikat Jibril, akhirnya nampak anu jom ngidu, ngidu mengapa? Ngidu nah nanah jom. Wuh, serah karukaran kabeh termasuk emaneh sing mustahziin sinten Uqbah. Uqbah mati nak nanti. Wa uqbatun fi yaumi badrin qutila Abu Lahab ba'asari an bil bala saminuhum aslama wa huwa al hakamu faqad kafahu sharrahu id yuslimu. Wa uqbatun utawi Uqbah fi yaumi badrin ing dalam dinane perang Badar iku qutila dipateni sapa Uqbah. Uqbah bin Abi Mu'ayth, ngerti Uqbah bin Abi Mu'ayth engkang deleh kotorane unta teng gulune Kanjeng Nabi waktu napa sujud teng gegere Kanjeng Nabi waktu sujud, iki ternyata kutila iku dipateni Uqbah fi yaumi Badrin ing dalam perang Badr. Abu Lahab utawi Abu Lahab iku ba'a bali Abu Lahab sarian hale wong sing cepet bil bala kelawan musibah atau bala. Awa Abu Lahab juga akhirnya mati untuk musibah. Qala saminuhum utai kaping wolune mustahziin, iku aslama manjing Islam saminuhum, wahuwa utai samin iku al-hakamu, iku hakam ibnu Abil As, faqad kafahu maka teman-teman nyukupi, a'a syarrahu id yuslimu, maka teman-teman nyukupi ing iku mau al-hakam syarrahu, yani kafahu id yuslimu, kafahu niki ai islamuhu mesti ni. Mongko teman-teman nyukupi apa islami ing iki mau al-hakam syarrahu ing keeleane al-hakam, yani nyegah maksudnya, nyegah ing keeleane id yuslimu krono manjing islam sapa al-hakam. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala faqad kafahu syarrahu, ngeten mawon jare. Faqad kafahu mongko teman-teman nyukupi. Ana apa iku sing ngene? Sabo Allah a'a badan islami mawon kata suau. Faqad kafahu syarrahu id yuslimu. Mongko teman-teman nyukupi apa islami al-hakam ing kanjeng Nabi, yakni nyegah syarrahu ing keeleane al-hakam. Faqad kafahu maka teman-teman nyegah islami al-hakam ing al-hakam ge, ing al-hakam syarrahu ing keeleane al-hakam id yuslimu krono masuk islam sob al-hakam. Zikru masyi Quraishin fi amrihi sallallahu alaihi wasallam ila Abi Talibin, utawi iki iku nutur melakuni wong Quraish ing dalem perkarane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Abi Talib.
Summa masyad Quraisyinul a'da'u Quraisyunil a'da'u gitu. Quraisyunil a'da'u ila Abi Talibin ayyusa'u. Monggo kari-kari melaku sapa wong Quraisy al-a'da'u kang dadi musuh-musuh kabeh ila Abi Talibin maring Abi Talib. Ayyusa'u krana yen to disusahno sapa isi mau Quraisy min ibnihi saking anake Abi Talib ponakan yakni rubane Muhammadin fi sabbihim ing dalam misui Quraisy wa sabbi dinihim lan misui agamane Quraisy wa dzikri aibihim lan nutur celane Quraisy fi marratin ing dalam ambalan wa marrah lan ambalan wa huwa utawi Abu Talib iku yazubbu bela Abu Talib wa yuqawi lan nguataken Abi Talib amrahu ing perkarane Kanjeng Nabi fi akhiril marrati ing dalam akhire pira-pira ambalan qalu padha ngucap Quraisy a'tina paringo basiro ing kita Muhammad dan ing Muhammad wa khudh lan ngalapo sira umarata ing umarah rubani ibnana anak kita badalahu Khalid di gentine Muhammad qala ngucap sapa Abu Talib aradtum ana toh ngarepno sira kabeh agfulu ing nyukupi atau ngeramut ingsun ibnakum ing anak sira kabeh wa uslimu lan nyerahno ingsun ibni ing anak ingsun yani ponakane yuktalu hale dibateni sapa ibni. Jadi wong Quraisy wis banget pegeli kali Kanjeng Nabi akhirnya marani tek Abi Thalib. Mergane jarene Kanjeng Nabi misui misui agamane, misui tenggene bapak-bapake terus mawon. Akhirnya moro tek Abi Thalib. Ngomong tenggene ambalan yang terakhir sebetulnya pun sudah bolak-balik. Tapi Abi Thalib itu belo teng Kanjeng Nabi entek-entekan pun. Jadi wong Quraisy Muhammad kekno aku, kita ijoli Umarah. Umarah rumatono gentine Muhammad, Muhammad serahna aku tak patenani. Abi Thalib pinter jawabe, lah iya kok lucu le. Mosok anakmu mbok serahno aku mbok kon ngrumati, sing anakku tak serahno kowe mbok pateni, gendeng ta awake iki. Apa meneh kowe duwe anak ya? Mbok serahno nek wong terus anak ewangi imbalan ikon ngerumati kuwe gelem nah, amin dua anak jengene Saryono Saryono diserah anak Zed kono pateni Saryono sehingga ya wes kita ijali anakku rumati kan ya orang mungkin ngerumati ini gak anak ewang sing mate mate ini karena benda dijali gak kan thumma madha yajharu bit tawhidi wala yakhafu satwatal abidi. Suma madha mongko kari-kari terus sapa Kanjeng Nabi yajharu hale terang-terangan Kanjeng Nabi bitauhidi kelawan tauhid wici akan Allah wala yakhafu lan ora wedi Kanjeng Nabi satwatal abid ing maksane pira-pira kawula ka wedi blas Kanjeng Nabi sampai wis ndesek terus akhir Abi Thalib ngomong wis lereni jarene Kanjeng Nabi wong Quraisy cara jeles srengenge nok tangan tenganku rembulan nok tangan kiwaku aku ora bakal leren sehingga aku mesti diketokna karo Allah atau aku sing mati. Lho ngeten. Dadi jenengan nak dakwah kuwi kudu nyekeli kaya ngeten-ngeten iki. Sing sabar. Aja sampai mundur. Disakiti kaya apa wae terus maju ya. Wa ajma'at Quraisyun yaqulu sakhirun ihzaru wa anhum milu. Wa ajma'at lan sepakat sapa Quraisyun. Ayyakulu ingatasin tu ngucap Quraisy ing pengucap sahirun utai Muhammad iku wong sing tukang sihir ihzaru wa tiyo sirakabih wa anhulan sange Muhammad milu condong sirakabih ini minggu sirakabih jadi sepakat ada wong ngomong teko ngomongi Muhammad tukang sihir wa ko'adu lan podo lungguh wa ko'adu fi zamanil mawasimi yuhadziruna minhu kulla qadimi waftarakan nasu fasha'a amruhu bainal qabaili wasara zikruhu wa qa'adulan padha lungguh sapa Quraisy fi zamanil mawasim ing dalam zamane pira-pira musim haji yuhadziruna hale padha meten-metene Quraisy minhu minan nabi kulla qadimin ing saben-saben wong sing teko waftarakan pisah-pisah sapa annas fasha'a mongko kuncoro apa amruhu perkarane kanjeng nabi bainal qabaili ing dalam antaraning pira-pira kabilah wasarolan lumaku apa zikruha tinuture kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
Zikru kudumi wafdi najrona utawi iki iku nutur tekane utusan sangi najron. Waja'a min najrona kaumun aslamu iddatuhum isruna lamma alimu. Lenteko sangking najron sopo kaum kang podo islam sopo kaum iddatuhum utawi itungane kaum iku isruna rong puluh. Lamma alimu semangsani waruh kaum bisidkih lawan benerikan jai nabi. Ja'a teko sopo Abu Jahlin fasabba mengkomisui Abu Jahal wa aqza alan kawi olo Abu Jahal alqaula ing pengucap lahum bareng kaum bila sabab kelawan tanpa sabab fa'aradu mengko padha mengu kaum wa qauluhum utawi pengucape kaum iku salamun iku pengucap salamun laisa ora ono iku lana kedue kita mak jahilin serta ni wong sing bodho apa kalamun apa kuneman. Jadi tekonge saking Najran wonten tiyang 20 masuk Islam. Akhirnya kali Abu Jahal dibisu-bisui. Waktu dibisui meneng kemawon, ngucapi salam, ngoten mawon. Oh, kita niki gak mau bicara dengan wong sing bodoh. Fa'aradu wa qauluhum salamu laisa lana ma' jahilin kalamu thumma atah dimadwa wal azdi liyastabina amrahu bin naqdi ma huwa illa an Muhammadun khatam aslama lil waqti bi sidqin wa dhahab. Zikru qudumi Dimat utawi iki ku nutur tekane Dimat bin Sa'labah. Thumma ata mongko kari-kari teko sapa Dimat jun sapa Dimat wa huwa utai Dimat iku al azdi wong sing poso kabil azdi liyastabina supaya nupre pertelo Dimat amrohu ing perkarane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam binagdi kelawan niliti ma huwa ora ono utawi isi mau Dimat iku illa an Muhammadun angin yen to khutbah sapa Muhammad khutbah de kese khutbah Muhammad aslama manjing Islam sapa Dimat atau ma huwa niku rujuke teng mriki ora ono utawi isi mau kelakuan iku illa an Muhammadun khadam aslama manjing Islam Dimat lil waqti ing dalem waktu iku bisitkin kelawan temen wa dhahabalan lunga sapa Dimat. Jadi kerungu khutbah Kanjeng Nabi langsung masuk Islam Dimat deh. Padahal tujuane badhe neliti sinten Kanjeng Nabi. Zikru adza Quraisyin utawi iki iku nutur oleh nyenglarani wong Quraisy li Nabiillah maring nabine Allah walil mustad'afin lan maring pira-pira wong-wong sing diwilang apes. Wa udhiyan nabiyyu ma lam yu'dha man qablahu minan nabiyyina wadha mimma yudha'ifu lahul ujura walau yasha'u dumiru tadmira. Qala wa udhiya lan disakiti sabu'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma lam yu'dha kaya uliye ora disakiti sabu'an wong qablahu kang tetap ing dalam sadurunge Kanjeng Nabi minan nabiyina sangking piro-piro nabi. Yes, kaya nabi-nabi mbiyen tapi lain oleh disakiti nggih nemen Kanjeng Nabi. Wadha utawi iki idha un nabi iku mimma setengah sanging perkara yudha ifu kang nikelaken apa malahu lin nabi al ujura ing piro-piro ganjaran walau yasha'u lan lamun kersa sapa isi Allah Ta'ala dumiru mengkotir rusak sapa isi mau al kufar al mu'zin tadmiran kelawan ising rusak dirusak tenanan lakinnahum tabineku al kufar idh admaru dogaina ing dalam waktu ini pada nyimpen al kufar ing piro-piro unek-unek permusuhan no ati sini unek-unek mamukinu mongko ora dikongangakan al kufar fastadu'afu mongko bilang-bilang apa sapa al kufar man ing wong amanah sing iman sapa man. Akhirnya wong sing dhaif-dhaif niki dirusak, artinya dirusak disakiti rupane sapa upane ammaronit tayyiba ummahu abah umma bilalin wa bilalin azzabah rupane ammar engkang bagus ummahu lan ibu e ammar abah lan bapak e ammar ammar bin yasir ummahu jengene sinten umene sinten sumai Sumayyah bapak Yasir disiksa kabeh umma Bilal lan ummu Bilal ibu e Bilal wa Bilal lan Bilal azzabahu nyiksa ing Bilal sapa Umayyatun sapa Umayyatu
wa minhum lan iku setengah sangking alman amanah sing disakiti jariyatu utawi jariyah wa minhum lan iku setengah sangking man amanah sing disakiti zambaro tu te zambaro arrumiyah kadaka iku kaya dine zambaro umu ambasin utawi umu ambas wa benatuha lan putrini umu ambas wa benu fuhairah lan anak fuhairah fadhi mongko utawi iki ibnu fuhairah sab'atuha iku kaping pitune iki mulai sangka sapa niki Zambaro Ummu Ambas ibnatuha ibnu Fuhaira Jaria terus sapa Bilal Ummi Bilal mongko utawi iki ibnu Fuhaira iku pitune iki wong pitu rupane kok Ummi Bilal jam sab'atuha mulai kok Ummi Bilal pitune Ummi Bilal Bilal Jaria ila akhirih jadi ibnu Fuhaira niki orang yang ke ketujuh ni kala ibta'aha tuku ing iki as-sab'ah sabu as-siddiqu sayyidina Abu Bakar as-siddiq thumma a'tak moko gari-gari merdeka akan sabu as-siddiq jami'ahum ing sekabani iki sab'ah lillahi krono Allah barro kawi bagus sabu as-siddiq wa sadaqalan temen sabu as-siddiq Masya Allah ini termasuk amali Abu Bakar merdeka no tumbas tengene budak-budak sing disiksa setelah dituku dimerdeka no jumlah itu mereka wonten pinten wonten pitu jadi intine Kanjeng Nabi disakiti sahabat-sahabat juga disakiti tapi sedaya niku sabar wallahu taala alam.